entrepreneurship Paman Gayeng. Jadi tidak hanya masalah bisnis saja, ini melayani pengobatan tradisional, penyembuhan kena danyang ini. Jadi ini mau saya, insya Allah sembuh lah nanti kena danyang. Coba. Oh, danyang sepele iki. Danyang kali sambung iki. Tahan ambekan. Suwene 2 jam. ah mati aku. Mirip nang mari ora? Meneng wae. Karena pambencanan iblis jurang kitab karasulam jak pinten carane putune mribu ambur punika bingung kabeh iblis laknat. Sun madeg ajiku sira krok asem. Jim setan priprayangan nglek-nglek waru doyong banaspati pedhon lan liyane mancing tebuk posok. Jalma iki mancing kalih asem. Kul cikul bang abuk-abuk, wong mati kupul abang abuk-abuk. Esek. Wes. Wes lunga wae duwite kae. Dombe. Ya. Bengi dombe peteng repet-repet dijamin sesuk biar padang. Esuk biar padang. Bengi dombe peteng repet-repet, esuk biar padang. Mari. Rasane duit pirang-pirang kok kene kok. Rasane nae, rasane Diwai-wai. Yo, wis anu. Lho apa ana paranormal marah nyangoni duit? Ora ana. Mayane dituru. Kali